Monggo Mbak Mulat, Mbak Ariyanti, monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Keseso anggone awake dhewe nderekake para bendoro-bendorone awake dhewe mau. Heeh. Merga adat ingkang lupiya wonten ing Laladan. Laladan ngendi, Mak? Ana ing sak lore utawa sak kulone Alas Roban. Oh iya, Mak. Awak dhewe bungah kan tanpa upama yana ora kaya dene dina iki dene awak dhewe pinitaya sowan ana ing madyaning Desa Karanggeneng, Kecamatan Kandeman, Kabupaten Batang. Iya, Mak. Wis ping pira anggonmu sowan ana ing madyaning kecamatan utawa ana ing Kabupaten Batang kene, Mak? Ya kurang luwih udakara wis bola-bali ae dhewe sowan. Wiwit ana ing Gondang Blado, Kambangan. Sabanjure ana ing Pranten, Tersana lan uga Tegalombo. Sing ndek wingi kae ana ing Plasa Wangi iki kabeh padha ngaturke salam, Ayo karo adewe. Para bapak bau, bapak lurah saka sak kiwa tengen utawa sak tangga-tanggane desa utawa Karanggeneng kene padha kirim salam. Oh ayo. Marake aku grogi no. Ora semang grogi, teko pede wae. Wong biasane iki sok ngisin-isinke kok malah dadak isin barang. Heeh, nggih. Sepisan kula ngaturaken sembah sumeng pangabekti kula kunjuk ngarsanipun sedaya para pepunden-pepunden kula. Utamanipun sedaya para perangkat desa, para Pak Kiai, para masayih wonten ing Desa Karanggeneng kene. Hooh, Mak. Kendelan le wayangan ora nganggo jejer, ora semang nganggo jejer ora apa-apa. Heeh. Biasane wayang golek ning kene. Oh, wayang golek. Heeh. Iki gek pembukaan pertama kali untuk wayang kulit. Tepuk tangan untuk Desa Karanggeneng. Ngarsanipun panjenenganipun Bapak Resgianto, inggih menika Bapak Kepala Desa. Iya, heeh. Ugi Mbah Suraji, Bapak BPD lan ugi Bapak RT RW mboten katalupen lan sedaya. Oh iya. Mawis dingendikane karo Mbah Suraji rasah kesusu kok ya tetep kesusu ya. Jam 10 wajib limbukan. Tepuk tangan. Jam 10 wajib limbukan. Ayo beda desa mawa cara. Ora semangeyel. Oh nggih, heeh. Bener nok, bener. Nggih kula sak rencang saking Boyolali, Surakarta, saking Semarang lan kula pribadi saking Temanggung ngaturaken sembah sungkeming pangabekti ugi dumateng panjenenganipun yang terhormat Bapak sapa? Bapak Faiz. Oh, Bapak Faiz kuwi. Bapak Faiz kuwi Bapak Bupati Batang. Oh. Asma jangkepe Bapak Muhammad Faiz Kurniawan, sarjana hukum, magister hukum. Lan ugi mboten katalupen panjenenganipun Bapak Wakil Bupati nggih menika Bapak Suryono. Julukan legend ana ing saranduning kutha Gari Batang kene adalah Batang Heaven of Asia, swargane Asia. Tepuk tangan. Kon tepuk tangan we malah kaya teneh cokoti lemut. Heeh, bener. Ora semang kesuwen diaturake apa perlune wigatine ya kuwi ana ing Laladan Legena. Legena nek cara nggon dhewe merti dusun sedekah bumi. Oh. Ditibake ana ing wanci Zulqa'dah. Sakwise Idul Fitri, sadurunge Idul Adha, tengah-tengahe kuwi mau diarani Legena. Oh, mawis dikandhake karo Resi Anoman ya kuwi Legena kuwi ngleganono, apurana. Mbok menawa ana lupute awake dhewe ana ing saranduning setahun utawa sawarsa ingkang kepungkur, muga-muga di ngapura. Amin, amin ya rabbal alamin. Sowan ning kene ora dhewe awak dhewe karo nganti kadang-kadang saka Sriwijaya Laras, heeh. Lan ugi Agung Sound System Audio. Mboten katalupen artisnya Lintang Makukuwan. Alah. Lintang Makukuwan apa kuwi kabeh saka Sriwijaya Laras. Yo, amin alhamdulillahirabbil alamin. Pitepangan engko mbok menawa dibareng karo sedulure awake dhewe gandeng Ade Sowan Rene Radewi rada nungsang puyang numbuk bentus ora. Ya rada kesesa, pramila nyuwun agung pangapunten marawi cacakane kula menawi rada kesusu ngenten iki.
Oh, ayo. Nggih, mboten usah dangu-dangu menika sedulur sepuhe awake dhewe. Sapa asmane? Kakang Gareng Kakanda. Nyuwun supportipun dipun jumenengaken Srampaca. Wilujeng dalu Kakanda. Udakara ana nek 28 ora ketemu ya Kakanda. Nggih, sugeng dalu yang sange Mbak Yulimbo. Inggih sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Kangen-kangenan menika. Kangen-kangenan halal bihalal nggih Kakanda. Nggih. Sinaosa menika wulan Sawal sampun purna ning boten wonten lepate menawi wonten ing wulan Legena. Kula lan panjenengan tansah berjabat tangan jawat asta apura-apuronan ngaten to Kakanda. Nggih. Pokoke anggere menungso gelem apura-apuronan ki swarga jaminane. Amin, amin Allahumma amin. Tindak kala wau kalih sinten Kakanda? Kula mlampah ditutke kalih bojo kalih anak kula. Ngaten. Nggih, sebabe ngomah ora olah-olah arep njaluk pangan warga mriki. Masyarakat Karanggeneng mriki. Oh, lah salah. Ngiras pantes nggih Kakanda nggih. Nggih, alhamdulillah mlampah jam 5 medal dalan tul wau. Si. Dalan apa? Tul. Tul. Nggih. Dalan tol to yae. Tulisane pripun? T O L L. dibaca Tul. tul. Loh tapi kan ejaan yang benar to Kakanda. Lah niki. Nggih, dalan tol Niku nggih. enten sejarahe kenapa kok dinamakan tol? Monggo tulisane O. Oh, Niku pripun. Ambil dari surat Al-Fatihah. Wah, lah dalan. Sirotol. Lah niku lho, jalan yang lurus. Si, kula kok rada mak pleret ketika meni sira Tol. oh, le muni tol ki kudu banter ngoten niku. Yo ning sikile yo rasah ngene-ngene Oh. niku ki nggon surat Al-Fatihah. Nggih. Lah tol niku yo enten tegese. Nggih. T O L gitu. Nggih, laras. T niku tanpa prapatan. Saya proliman lho, tau tumon enten tol kok eneng prapatane. Ah nggih, boten enten nggih. Mboten enten. Nggih. O niku ora kenek geker free day utawa liburan. Oh. Ginestrek karo bis kok nek liburan. Nggih. Lah, Laras L. L liwat kudu bayar nganggo kertu e-tol. Oh, kertu sing digesek nika. Nggih. Oh, mekaten. Wah, berarti jenengan ya setengah saking piyayi sing rada cukup nggih. Nggih, pangestune niki ya karo ngampet tole niku paling ora 400 dhewe. Ngoten nggih. Iku katon kebijaksanaane jeneng. Kuwi sing nggih munggah tol wae diturahan bodho kala wingi.
Oleh bodoh iki nyarutang poso urung jumpo. Nggih Kakanda, hari yang berbahagia, malam yang berbahagia. Ngaten Malam iki. ini derek wilujengan derek mangayu bagya dumateng sedaya warga masyarakat Karanggeneng anggenipun Ngaten. sedekah bumi. Nggih, Paghet ngayahi sejeban mongko ngrawuhke Kang Mas Gareng ingkang sampun kondang kaloko Alah, kondang saking tlatah Boyolali Semarang. Pancen leres kok jeneng Gareng niku teng pundi-pundi kondang. Ngaten. Toko Mas niku teng daerah ngene kula rata-rata jenenge ya Toko Mas Gareng. Terus toko gede, toko sembako nggih, Toko Mas Gareng. Wingi ten Copet teng Boyolali nggih. Anu Gareng ling laporke. Niki pun kathah matur Mas, ning nyuwun Nggih. sewu kula kok Mas dereng nguluk salam. Pramila ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih, Salam wilujeng dalu. budaya, salam rahayu, salam sejahtera, Hong Swastiastu, salam namo buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Taline kenceng aja diuculi. Eh. Warga Karanggeneng muga-muga kathah rejeki. Amin. Taline kenceng aja diulur. Wih. Warga Karanggeneng muga-muga panjang umur. Panjang umur. Yang sawah panen gabah yen garing gonang selepan rezekine warga Karanggeneng sedaya mugi melimpah. Amin. Kathah barokah manggih kabejan lan kamulyan. Amin. Tempe buntel dong jati yen tuwa goreng nganti ireng. Nggih. Muga-muga ibu-ibu mriki mboten sami meteng bareng. Niku yo apik nek Kang Mas, jan niku salah satu gareng sing kondang kaloko cerdas. nggih. Jan niku pinter merdekake saking suku kata Karanggeneng. Nah, malam ini gandeng awak dhewe swan rada keseso, mestine jenengan dereng persiapan. Malam ini kula suwun supados kula ngetes kecerdasane panjenengan Karanggeneng. Mau saya kencanan sik ngono pinter Mas. Ah, karang awak dhewe iki padha-padha kesusune nggih Pak Bu nggih. Niki pun kondang minangka gareng sing multi talent. Nggih. Multi talent yo tenan. Jenengan sak lintune dados seniman napa pakaryane panjenengan ingkang sanesipun Kang Mas? Alah nggih, kalih nderek tepang Gladiwano Bapak Nggih. Ibu, kula gareng ingkang mijil saking Laladan Susukan tumut wewengkon Kabupaten Semarang. Nggih. Ming kondang kula menika nggih wonten Lemastani Gareng Boyolali sebab kelahiran kula saking Boyolali. Hijrah teng Kabupaten Semarang mboten kok ajeng umuk pamer sombong. Kula nek dalu gareng ngeten iki nek siang dinas wonten kantor Dinas Kesehatan Kecamatan Susukan. Dinas. Nggih pangestune. Alhamdulillahirabbil jenengan PNS Kakanda. Ya pegawe ning kono ngono. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Mas Gareng kita malam ini. Ket mawon tepuk tangan ae to Mas. Lah nggih, kersane lemute padha bubar. Niki Sik to, mboten- jenengan mboten niku jabatane napa teng mriku? Nggih, nyuwun sewu mboten ajeng mamer-mameraken menika wonten Nggih. Pak Polisi, Pak Tentara, Nggih. perangkat desa Nah. menawi saking kecamatan nggih rawuh, Nggih. menawi badhe manggi kula mangke teng Puskesmas utawi kantor Dinas Kesehatan Susukan, madosi Pak Gareng Wakatib Bilda. Lah niku Wakatib. kula tiyange nggih niki Ngaten. Wakatib Bilda Dinas Kesehatan Susukan. Nek SH kalau wau Bapak Faiz Bapak Bupati sarjana hukum. Nggih. Gitu. Nggih. Nek Kang Mas Aris Sriwijayanto menika SSN sarjana seni. Ah, nggih. Wakati Bilda menika singkatane Wakatib Bilda menika wakil kepala. Lah niki. nggih, Wakil kepala Iya. penitipan mobil dan sepeda. Nggih. Oh. Bae tukang parkir to iki Kakanda. Nggih, nggih. Ning anu, Nggih. tukang parkir menika pakaryan sing luhur Kang Mas. Lho nggih luhur niku. Nggih to. Lomo, parkir niku lomo. Tur ya sugih. Nggih duwe pit pirang-pirang mobil Mobil per merek duwe. Wah nang wong moro teko keke teko kek. Ah nggih nggih Niku, nggih. jenengan dawuh kapure merdekke Karanggeneng. Nggih, Karang geneng. Geneng nggih. Nggih. Ka menika kabudayan tansah dilestarekke ana ing desa Karanggeneng mriki. Nggih leres ngaten ta? Katitik dalu menika. Lho nggih, contone dalu punika luar biasa. Lajeng rang Rang. menika rangkul rinangkul masyarakatipun sedaya yang terdiri dari 16 RT, 2 RW kurang lebih 1.100 kakak semua guyub rukun bersatu. Iki Karang. Sik to. Aku ki le teko awit wau bengi Kakanda. Nggih.
kula ora ngerti jumlah sensus penduduk jenengan iso nyensus iki piye? Lah, takon panitia. Jenengan rawuh teng mriki pun ping pinten? Nggih, pangestune lho. Kula mboten ajeng Nggih. ngetek-ngetokaken mbok menika warga mriki niku nggih sok semerep kula nek. Heeh. Kula hitung teng mriki niku nek mboten klentu kaping pisan menika. Oh. Jebul ya padha jebul gegek sowan nggih. Geneng. Nah, Ge. ge. Ge nggih menika Nggih. ge. Ge menika generasi penerus juga mendukung upaya pelestarian budaya karena Karanggeneng adalah salah satu daerah benteng pelopor pelestari budaya Istimewa, Indonesia. istimewa. Tepuk tangan untuk Karanggeneng. Katitik wau lare-alit. Nggih. Nggih umur 5 tahun nek mboten kelentu putranipun bapak sinten? Lah nika larene. Tumbas Ringgit Wacucal nika. Lah, nggih. tumbas teng pundi Cah Bagus? Nah. Lah, berarti iki calon penerus-penerus generasi masa depan. Calon pesaingnya jenengan. Nggih mboten. Kula malah remen nek enten koncone kok. Nggih. Neng, gak geneng. Nah, Neng, Nggih. neng nggih niki nggih. heeh. Neng. Ah, neng. Neng. Nengno wae engko lak ngerti dadi. Nggih. Neng menika Nggih. menika nengenake persatuan lan kesatuan, keguyub rukunan lan uga spirituale. Leres. Nggih. Kabukte dalu niki. Nggih. Niki nek secara umum lak kawastanan sedekah bumi. Sedekah bumi. Nek teng mriku enten le ngarani apitan. Apitan. Dhewe nggih sedekah dusun lan yo Merti liyane. dusun. Teng mriki legenanan biasane Nggih. nggih. Nek Nek teng- secara umum niku sedekah bumi. Leres. Sedekah bumi. Niki nggih wonten werdine. Ajeng diwerdayake sekalian. Nggih no. Sesek nuwun sewu jenengan rokoke napa Kang Gareng? Rokok kula Jisamsu. Oh, mekaten nggih. Dados nek cara kula mangke ngertos sok jenengan antuke merdekake kok sae, nggih to, tak suwunke panitia. Oh ya gur arek ngemis nyang. Lah aku ya ora duwe kok. Lah nggih. Wah, istimewa. Sedekah bumi. Nggih. Nggih. Menika sedaya warga masyarakatipun tansah nguatke gotong royong di bawah kepemimpinan Bapak Lurah, Bapak Resdianto Lurah yang amanah. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Nah, niki. Niku Se. De menika depan mari kita songsong, jangan pernah tengok ke belakang. Nggih. Ada pepatah mengatakan kemarin hanyalah kenangan, hari ini merupakan tumpuan dan esok adalah jawaban. Nggih. Mari kuatkan kebersatuan dan kegotong royongan, jadikan Karanggeneng maju dalam pembangunan, maju dalam pertanian, maju dalam pendidikan dan maju dalam segala bidang. Amin. Allahumma amin. Nggih. Pancen cerdas tenan. Nggih. Patut nek rokoke Jisamsu ki patut. Patut Mas wong kula ki asline ki cah sekolahan ya. Heeh. Wong iki seneng urut-urut. Nggih kula ki cah sekolah, wong Pak kula sekolah, mbok kula sekolah, anak kula sekolah, sertifikat sekolah, BPKB sekolah, Mas. Ayo ming padha kula iki joran. Jebulane do Sedek. gawe ngutangkan. Kah, Heeh. Kah. Kah menika kahanan endah meriah dalu punika Nggih. adalah berkah yang wajib disyukuri dan dinikmati. Nggih. Tegese ditanggapke wayang ngeten iki nek dereng rampung ampun sami kondur. Ngaten. Eman-eman le urunan. Nggih, 250 iso nanggap wayang hebat kok ngene. Nggih. Nggih, sedekah budaya mari kita lestarikan karena budaya adalah jati diri bangsa. Nggih, leres. Hidup berdampingan dengan budaya akan menjadi lebih indah. Hidup berdampingan dengan agama akan menjadi lebih terarah. Nggih. Hidup berdampingan dengan ilmu hidup akan menjadi mudah. Hidup rajin olahraga, badan sehat dan bergairah. Hidup kokean utang, Nah, iki. resah dan gelisah turun rumah mangkurep kalih Sing tak enteni. Yang terakhir kok mesti sing paling ra kepenak dhewe to. Gitu, keton kiambak Nggih, mi. misuwur laladan Karanggeneng sebab tasih nglestantunaken budaya tilaran leluhur, sedekah bumi, kali kanthi nanggap utawi nggelar budaya wayang. Leres, nggih. Nggih, ngaten nggih. Nika naming urun-urun rembug yong cange. Nggih. Naming urun-urun rembug kemawon. Niki sampun ketampi pamersudinipun panjenengan. Nggih. Wonten seratan ingkang wonten eblek kula menika Nggih. saking Bapak Kas Kumpul nyuwun lagu Kanca Tani lan sesideman dipun bawani Kakanda. Ngaten. Nggih.
Ngaten niku kanca tani nggih. Nggih, leres. Kanca tani menika nggih ngiras-ngirus menika panyuwunan wong saking Mak Kutis. Mak Utis niku sinten? Sing ngadang sego bengi iki. Wela dalah. Ki Mak Kutis. Jenengan iki ngantos ngertos kalih sedaya kadang panawung kreda. Kula ki najan KTP kula susukan Kabupaten Semarang ning ati kula manjing ajur-ajur kan Hebat. warga Karanggeneng mriki. Hebat, hebat, Iku lak hebat. sing ngadang sego, Nggih. sing masak sayur, Nggih. iku asmane Bukas Mirah lho. Bukas Mirah. Leres Bu nggih. Leres Bu nggih. Nggih niku. Oh, nggih Bukas Mirah. Iwake luar biasa enak. Nggih. Enake ra umum nika wonten le siji tak ngengehke nggih entek-entekan jebule mah laos. Laos kok ya katutke. Niku lak sing masak sayur. Nggih. Asah-asah niku lho kula niku retos. Ngantos ngertos. Nggih. Niku Bu Tristiani lho. Bu Tristiani. Nggih, Bu Trisnani. Bu Trisnani niku ibu lurah nggih. Oh, sanes. Sanes. Loh, mbok menawa ibu lurah sing Asah-asah. memberikan teladan kagem Nggih lho, ibu sanes. sampeyan kok sing paraga niki wau. Nggih. Kula rondo mriki men retos kok. Rondo mriki Pak Bu. Enten Masya Allah. asmane Bu Murti RT 7. Oh, Bu Murti. nggih. Ya sapa pinten niku? Ngersake nang rikon. Letang-let iso niki. Masya Allah. Lah nggih Nggih. to, dukun pijet mriki nggih enten. Dukun pijet. Nggih. Gas jarine kowe ora awake gas. Dukun pijet. Pijet niku. gas, heeh. Sesuk-esuk nek Asmanipun. kesel nyanggone panjenengane Bu Suyati. Ibu Suyati, Masya Allah, nggih. Ngaturaken Pijetane sembah jos. bekti kula kunjuk Ibu Suyati. Nggih, Bu Suyati pijetane jos Mas. Ning nyun sewu kula mboten ajeng mamer-mameraken Bapak Nggih. Ibu nggih. Kula nika nggih ndek sedulur namine Bu Pariem. Bu Niku Pariem. dukun pijet sing duwe spiritual Mas, ngilmu kejawen. Nek nambani wong lara, kajaba dipijeti sing larane rada angel. Ngaten. Kuwi anggere didilat, dimut iso mari Mas. Oh, lah kok ampuh men. Oh. Dek daya men ngedapi-dapi. Lek Pariem Didamu pokoke dilus-lus, dilus-lus, didilat, dilat. Didilat. dimut ngono iso mari Mas. Contone ya. Nggih. Cara jenengan ki lara mumet. Mumet nggih. Mumet to? Sering. Nah, niku lho mang tindak ngene lek Pariem. Mengke dilus-lus batuke didilat les langsung ngumete mari. Mari. Masya Allah. Ngoten. Lah winginane niku tangga kula. Nggih. Tangga kula mburi omah ki lak menek uwit golek ramban nggih pakan kewan niku to, Mas. Oh, Tiba nggih. jenenge keceklek, Mas. Nggih, leres. Keceklek. Nyarit niku to. Ora go nyanggon sangkal kuntung, Mas. Nyane lek Pariem cukup Bu gur Pariem. dilus-lus, dimut, didilat mari. Mari. Masya Allah. Lah mau arep Hebat. mangkat to, Mas. Nggih. Kula ki lak anyang-anyangen. Oh. Anyang-anyang. Jenengan Nggih. anyang-anyangan jenengan sowan tenggen dalemipun Ibu Pariem kala wau. Tutup Mas, tutup dadi ora Yo, sida dimut. Ora. Malam Jumat ora tutup, Kang. Ora tutup. Ah, nggih niki wau nggih wonten panyuwunan. Nggih. Kula wacane riyen nggih. Leres. Katur Pak Dalang, kula Bapak BPD. Oh, nggih. Desa Karanggeneng nyuwun tembang 1 podang kuning, 2 sisi demenan. Sesi deman. Sesi deman. Nggih. Nggih. Gerek-gerek glosor panitia. Nggih. Nggih. Oh, enten tanda tapak asmone. Nggih, enten grek-grek glosor niku tanda tangan. Oh, Nggih. enten Niki gambare kelurahan kabudayan kanthi Donoarto 200.000 rupiah. Alhamdulillahirobbilalamin. Gambar Pak Karno pas karo lakon wayange bengi iki. Ah, nggih. Ana loro. Wah, akeh ngono karo kene. Sajake ngono. Andan ya. Asarkam dihukum apa? Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggih. Pak Dalang sogok pesinden. Pak Dalang Soho. Oh, Soho. Wah, wis mak rinding to, Bu. Nggih, saking rombongan Ketua RT RW 02. Oh, nggen Bapak Jumadi. Napa? Nah, niki kula nyuwun gendeng anu apa ki? Mboten sing gendeng kula. Sing gendeng kula. Gendeng, Mas. Oh, gendeng, nggih, gendeng. Nggih. Nyuwun gendeng sambel kemangi, Sambel kemangi nggih. bubuk asmara, Oh, niki Mbah Suraji niki. Nggih. ninggal katresnan. Oh, Lagu ngaten. punika kula kunjukaken dometeng Bapak apa ki? Sinten sing meteng? Dumateng, Oh, Mas. nggih. Dumateng warga Karanggeneng sedaya. Alhamdulillah nggih, siap
Sedika dawuh. Donoarto 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Wah dikumpulke ngeten iki. Nggih, kok aturi setunggal mboko sawiji Nggih, panjenengan. monggo panjenengan kalih ngiras pantes nepangaken kadang-kadang Swarawati. Ngaten nggih, panjenengan kala wau saking bapak, wah kok sampean kok ya apal men to. Lah, Iki gitu. sirku ki arep tak umpetke tak ge bayar tol mau kok ya isih kelingan awakmu. Mas Bagas. Nggih, kanca tani, Konangan. kanca tani kudune kanggo kanca-kanca ya, Raca. Ah, nggih. Aneh ya. Ibu bapak sinten mau? Menika saking Bapak Cas Heeh. kumpul. Nah, nggih. Dadi Heeh. nek ngecas HP ayo do kumpul. Ngeten nggih. Bapak kas kumpul nggih. Nggih, Pak Kas kumpul. Kalian nepangaken Widyawati Marabahaya, Marabahaya. leres. Masyarakatnya ayem tentrem teguh sentausa. Sentosa. Sentausa. Sentausa. Oh nggih. Oke, niki anu ngastomik no, ngastomik. no. Nggih, monggo dipun asta miki Mbak Waranggono ingkang sisih kula. Nggih. Panjenengan kula aturi Purbawasesa nepangaken dumateng sedaya Nggih, asupun para dalu, Nduk. lenggah, para adi lenggah. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi Pak Gareng. Nggih, niki warga Karanggeneng kersane wanuh kalian panjenengan. Monggo pitepangan asmanipun sinten? Kelahiran saking pundi? Lajeng sekolah napa pun lulus ngaten niku monggo. Nggih. Nggih, nderek pitempangan. Nami kula Almira Yasmin Kairunisa. Almira Yasmin Khairunisa. Patute dadi Ibu Nyai nggih. Ketoke. Patute dadi Ibu Nyai nggih. Nyai Mbak Ronggeng. Almira. Nak kula nggih. Heeh. Nek kula napa, Mbak? Nak kula milih bojone Bunyai mawon. Bojone Bu Nyai berarti Pak Yai. Iki Pak Nyai yo wedok kok malah pengen dadi lanang lho. Nggih, Mbak Almira pidalem saking Nggih, saking Salatiga Hati Beriman. Sampun lulus, Mboten sekolah. mboten sekolah. Lah kok ora Nggih. sekolah iki piye to? Mpun dalu. Oh iki ya rada ndagel iki sajake. Ya bener. Bengi-bengi kok kon sekolah iki lho. Kan leres nggih Pak Nggih, Bu, nggih. sedaya mawon. Nggih niki ngaturaken sembah nuwun tasih ditenggoni kathah sanget niki Mas. Leres. Saking Luar biasa. ujung sampai ujung nggih Pak. Ujung Oke, sampai wong ujung. Karanggeneng ki pancen piyai-piyai sing tresna marang budaya. Leres. Nggih. Terus aku tenan jujur iki sekolah mbok menawa kelas berapa? Nggih, kula tasih sekolah kelas setunggal SMA. 1 SMA. Nggih. Nggih. Sekolah sing tenanan ya, Nduk. Wis pokoke tak Nggih. wanti-wanti aja pati-pati bali yen durung mondong bayi. Anu apa? Niku artine napa Anu niku? ijazah. Oh, Oh nggih, Mondong jasa. ijazah, nggih kelulusan nggih. Terima kasih. Cita-citanya mau jadi cita-cita. Nak cita-cita hanya saya dan Tuhan yang tahu. Wih. Ya rada nganu iki sajake, rada cerdas sajake. Nggih, cita-citane Nggih. siningker. Mbak Almira Yasmin. Nggih. Lerek sebelahipun iki. Sebelahipun Sugeng dalu Dedek cantik. Anu mike di anu sik golek sing urip. Nah, oh urip. cek. Nggih, sugeng dalu nderek tepang Gladiwano Nggih. ditepangaken nami kula Mufida Sofiana aslinipun Tulungagung Jawa Timur. Nggih sakmenika kula niku sekolah wonten Ngayogyakarta. Nggih, tapi sakmenika kula menetape wonten Solo. Ngoten. Tulungagung, Pak, Tulungagung. Ya le Tulungagung ning ngomongane Kedah diselani ora dimaklum. kenek lho. Lah nggih, Tulungagung sajake keturunan Madura. Tulungagung wae Madura ya aja to, Mas. Lah nggih. Anu apa tata carane wong ngendikan Tulungagung ki ngono kuwi to? Iya, itu tergantung sih. Ora tergandenge ngono ta? Tergantung. Jenengan niku ki kupingnya gimana sih? Dan kupingku ki mbuh. Nggih kulino mlebu dalan tol wau pancenan. Dadine rada. Mbak Nggih. Mufida dari Tulungagung. Tulungagung, Nggih. Jawa Timur. Kuliah di Di STP Alia. ngambil jurusan Sastra Inggris. tok. Ya. Oh hebat aku. Lah kok iso? Aku kuliah ngambil 2 jurusan. kok. Apa kuwi? Pagi ngambil komputer, sore dihukum. Piye maksudnya ki? Kok Sampean- iso pagi ngambil komputer? Heeh kan pagi ambil jurusan komputer. Lah iya. Terus malame dihukum. dihukum. Konangan kok, ra konangan ya ora dihukum. Kuwi jenenge maling, Lek. Termasuk ya mantan maling barang nggih. Oke, Mas Burhan apal wong aku setore rono. Penadah.
Nggih, matur Nggih, suwun makasih, Mbak Mbak Mufida. Sami-sami. Lerek Geser sebelahipun. sebelahnya anak wedok sing ayu-ayu dhewe ki lah. Nggih. Nggih, wilujeng dalu, Pak Gareng. Pakdemu kuwi lek. Lah napa? Mbokmu ki Mbak Yuku wae undange Pakde. Oh, berarti Om Gareng. Om, ya. Om Gareng. Nggih. Selamat malam, Duk. Nggih, nderek pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi dari Dari Kabupaten Semarang. tepatnya di Plumbon Suro. Plumbon Suruh Kabupaten Semarang. Nggih. Kuliah di Isi Surakarta. Isi Surakarta sudah semester berapa? Semester 4. Semester 4 ya. Sing tenanan yo nduk wong aku ya melu ngragati kowe dadi Iya kok, trai kok. Napa nggih to? Takono mbokmu. Berarti niku sing bayar UKT jenengan. Heeh. Oh. Iki nek kurang sangu pokoke moro ngidul. Tak tembungke ngalor. Nggih, Nduk Retno menika saking Plumbon Suro. Terima kasih. Sama-sama. Ya, geser sebelahnya. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng. Selamat malam Inje Mbak Yu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat tur yo waras. Amin, normal. Normal. Tesih penak. Lumayan. Kok lumayan loh. Andani mu anyang-anyangen kok. Sowan nggih, Mas. Nggih, menika wonten Karanggeneng monggo. Nembe pindah menika nggih. Betul. Nggih, kula mulat Mbak Mulat. nggih saking Kabupaten Semarang ugi. Nggih, tepatnya Kabupaten di Semarang. Mukiran Kecamatan Kaliwungu. Kaliwungu Kendal. Kaliwungu Kabupaten Semarang. Kaliwungu Kabupaten Semarang. Nggih, Nggih, leres. nggih. Mbak Sampun. Mulat. Anu tasnya sekolah? Oh, tasnya SMP. Sekolah menengah pertama. Nggih. Aku ora percaya. SMP kelas kalih kula. Ah, nah iki ora sekolah menengah pertama, sampun manak ping pindho apa ping telu. Lagi, SMP kelas loro. Nggih, makasih Mbak Mulat. Nggih, Om. Ngoten nggih, geser sebelahipun, nggih. Sebelahipun. Nggih, saking dalu Mas Gareng. Iya, Didi. Nggih. Apa kabarmu, Didi? Alhamdulillah sehat. Lama kita tak jumpa. Iya, betul. Jan. Pripun? Ora pripun-pripun. Mampleng. Langsung kenalan, monggo. Nggih, dari depan Dalem Ariyanti. Mbak Ariyanti Nggih, dari saking Sumberjo, Kecamatan Pabelan, Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Semarang. Nggih, status. Status ibu rumah tangga. Nyalonkan menjadi janda menawa. Oh. Sembrono ya Mas Gareng. Menawa daftar nampani aku. Nggih, makasih Mbak Ariyanti. Nggih, nuwun. Sebelahnya monggo. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih. Nderek pitepangan kula Risa Ristina. Mbak Risa Nggih. Ristina. Nggih, leres. Mijil saking Saking Getasan Semarang. weh Kabupaten Semarang ugi. Nggih, status Status ibu rumah tangga. Ipo ya wis. Wis payu kabeh berarti Kang. Kang jebule ra nek sing legan, rodok tuwa ra nek legan iki mbok menawa iki. Nggih. Monggo Bu dipun astamike. Mik kok malah botol iki mangsaku. Sugeng dalu Bu. Wilujeng dalu. Nggih, laju pitepangan. Nggih, nami kula Sri Puji. Bu Sri Puji. Nggih. Mijil saking Karanggede Boyolali. oh, lah ini dari Kabupaten Boyolali sing kondang susune. Nggih, Bu Sri Puji menika saking Kabupaten Boyolali. Nggih. Teng Laladan mriku pun kathah kang wanuh pesinden sing kondang kaloka tur duwe pabrik susu. Ngaten nggih. Nggih lho, Boyolali menika. Susune Bu Sri Puji Nggih. sing dikirim teng Jakarta niku merke SKM. SKM. Susu kental manis. Sek to, Nah, iki kok susu susune Sri Puji pripun to? maksudnya susu sapine iki Lah mbok lho. yo ngono. Sing dikirim teng Jakarta niku SKM susu kental manis. Sing ning omah mereke benten kok, Mas. Ngaten. Nggih, sing ning omah niku mereke SKK. SKK. Susu kental kentul. Susu sapi lho, susu sapi. Sampun pitepangan sedaya menika Nggih, matur sembah Yang canggih, nuwun. nggih. Ngaturaken panyuwunan nggih. Nggih. Ingkang saking Pak Kas Kumpul Rangkung Rumiyin. Kumpul nggih. Menika ngersake kanca tani. Monggo. Nggih, pun aturaken monggo. Kalian Mbak
Ah niki saking pojok rumiyin. Oh, ingkang anu senior riyen. Ah, ingkang senior riyen saking tlatah Boyolali. Nggih, mangga Bu Sri Puji. Bu Sri Puji. Nggih. Kalian jumeneng kepareng nggih. Monggo. Kanca tani. Ngangge bawa mboten iki? Nggih, mbok menawi dipun jangkepi kalian bawa nggih. Komplit nggih. Kang Mas Gareng nggih dikumpliti nggih. Dipun aturaken Ilir tandure sumilir kang padha makarya sinawang lejar ing kalih parene lemu katon subur nyenengke hati. kalis ing sambikala iku panyuwun Wit sing Gusti kawula kanca tani yekti saka guru nagri uga keteng sampun katur bawanipun nggih. sumangga langgamipun kanca-kanca
Mbah. Terima kasih. Ini Bapak pada ini Hah? Kelinci ucul. Oke. Oh, nggih. Terima kasih ini dari Bapak TNI, Bapak Oh, Polisi iya. juga turut memeriahkan dan juga atas izinnya memberi Kekompakan panganan pada malam ini. dan kesulitan pada malam hari ini Kakanda Nggih. Gareng nggih. Matur sembah nuwun Bapak-bapak para priagung wonten ing tlatah Kandeman. Bu Puji kepareng pinarak monggo lir Gumanti jumeneng Nggih. Mbak Esa kalian Mbak Mulatsih menika Leres, nggih. Lincucul nggih Pak nggih. Nggih penatrakan polisi Mas. Polisi nggih. Polisi. Wilujeng dalu Bapak Nggih. polisi Bapak Kali Pak tentara. TNI, nggih. Nggih. Wilujeng dalu, Pak. Ya, sukses selalu ya, Pak. Amin amin. Polisi yo ning tegese lho Pak. Polisi. Posisi selalu di tengah masyarakat memberikan rasa aman. Amin. Li. Melindungi masyarakat sepenuh hati. Nggih. Siap 24 jam untuk keamanan Luar Karanggeneng dan biasa. sekitarnya. Nggih. Polisi, Mas, dan TNI. Ya, Iya diartikan Mbak. Iya. TNI. Tentara loh, kita tentara loh. Tentara. TNI. ya. Tentara loh. Wah, iya, Pangkatnya ra kalah dhuwur lho Kang. Apa? Tentara Nasional Indonesia. Lah nek tentara lah kuwi eneng artine. Tapi singkatan dong. Tenang dan tegas dalam bertugas. Nggih. Tanggung jawabnya penuh untuk keamanan dan ketentraman NKRI. Rakyat mencintai TNI. Tepuk tangan untuk Pak TNI. Nggih, Pak kula kadung. ngeten iki lho Pak wingi teng Trenggalek Pak. Nggih. Niku langsung 200 lho. Nah, ngoten lho, Pak. Alah, nameng guyon lho Pak polisi kok mboten melu-melu. Tambah maning. Alah, mboten penak kula wangsul kemen monggo mboten purun. Oh nggih pun, matur nuwun. Ora gelem golek dia. Lah iya, lek jenengan. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Spesial kagem Pak. Nggih. TNI. Nggih mugi-mugi. Nggih, monggo. Dereng lagunipun dereng, Pak. Oh, Bapak. Ya riyen niki kelinci ucul riyen. Kelinci ucul. Nggih. Pak Abu, Pak Sinten. Badhe Pak Abu. Kelinci ucul. Non, napa? nggih. Ngene kelinci ucul Pak. Nah, langsung. Langsung mawon nggih dipun aturaken. Pak Abu iki piantune seneng sing ucul-ucul. Monggo kanca-kanca pun aturaken. Nggih, monggo. Ayo.
mlebet menika dipun pas langkung rumiyin nggih saking pripun Bapak Kapolsek Tulis menika ngersakaken podang kuning dibawani. Oh, nggih. Tolong nanti disampaikan untuk pesan-pesan Kamtibnas ngaten. Kamtibnas. Dados mangke nyuwun wekdal sawetawis kangge ngaturaken pesan-pesan Polsek. Kamtibnas. Mangke wonten perwakilan Tulis. dari Ya. Oh gitu ya. Oh, dari Pak Nanti Babin. setelah lagu ini mohon Pesan, disampaikan untuk pesan untuk pesan. Kamtibnas. Nggih. Tahan injih. Iya, menika. Monggo dilanjut langkung rumiyin. Nggih. Aku dewe kagak ngerti. Sembah nuwun Bapak polisi, Bapak Terima kasih, tentara. Nggih. Ingkang kersa nderek berkahi lan tepang manunggal wonten ing sasana pagiyaran. Nggih. Nika wau saking Bapak Kapolsek. Nggih. Oh ngaten. Oh nggih, nggih sendika dawuh. Nika saking Bapak Babin Kamtibnas, Bapak Babinsa, dawuh resaya kula kapureh ngaturaken dawuh saking Bapak Kapolsek. Mekaten. Nika kapureh ngaturaken pesan-pesan Kamtibnas. Wah, cocok niki Kang Mas Nggih, nggih. yang utama kalau dari pihak keamanan Nggih. tentunya mengucapkan terima kasih atas dukungan masyarakat dalam pelestarian budaya dan juga pesan yang utama mari keamanan lingkungan tetap senantiasa kita jaga. Lebih meluas lagi jangan sampai Desa Karanggeneng ini terjangkit yang namanya narkoba, minuman keras dan lain-lain karena itu adalah sesuatu yang akan merugikan kita semua. Leres nggih Kakang Nggih, Mas. sekedhik matur ngaten kemawon Nggih. menika saking Bapak Kapolsek kalau wau ngersakaken podang kuning Podang kuning. dibawani sami kalian panyunan saking kalau wau Bapak BPD. Nggih. Ngersakaken Lir gumanti nggih Kakanda. Nggih. Kakanda, lir gumanti gandeng menika nggih kathah panyuwunan dangdut ugi. Ngaten nggih. Lan ugi yang ditunggu-tunggu artisnya dari
Temanggung. Ngaten Lah. nika nganti artis kang sampun kondang Kaloko nggih. Ingkang sering sampun masuk di nganu televisi. iki tasih keturunane Raharya Sang Temangsang. Kowe Temangsang. Haryo Temangsang. Nggih, mboten penangsang lho, temangsang. Ana ing pinggir wit-wit bako Ngaten, ngaten. nggih. Nggih, nyuwun support Kemudo Rangsang Kakanda. Semonggo dijuwun jumenengake Mbak Yu. Yo, Mbak Dina Marsanda. Marsanda. Ayo dikancan. Sport yang berbeda daripada yang lain gitu Kakanda. Awak umumnya nyepoti penyanyi nganggo sing halus-halus iki kok itu kemudoran to. Ben kita nek wis suwe ora petuk antarane Ndara Janaka karo Ndara Cakil. Ning cakile musuh Janaka ngene iki wis doblo terus mlayu. Iki ming garek endi sing Cakil, endi sing Janaka gak eruh lho. Wilujeng dalu cantiku. Apa wilujeng itu apa? Wilujeng niku nganu. Minta gapura Pak, aku tuh nggak bisa bahasa Jawa soalnya aku itu kan omahnya tebih dari sini. Oh, ora iso basa Jawa kok omahnya iki lho iki basa. Iya, soalnya tuh adoh dari sini gitu loh. Adoh dari jadi antawisnya kalau dari omah ke sini Antawisnya. itu Tadi 2 jam seperaprat gitu loh dari Seperaprat? omah. Iya, 2 jam seperaprat. Seperaprat. Antawisnya dari omah ke sini kan aku adoh. Jadi nggak bisa. Gitu ya? Iya. Luar biasa. Ini kayaknya pernah ke Jakarta, di sana hidupnya terlonte-lonte. Jakarta anu terlonta-lontai lho. Oh, ngaten. Tadi ngono lho. Iya. Iya nular-nulari iki le petok iki. Nggih, selamat malam Mbak Dina, wis nganggo bahasa Indonesia. Malam, Iya. Pak Dalang nih katanya masih jomblo itu anu manuknya nggak pernah kanggo itu. Iya. Malah dibadar-badar kene-kene. Iya itu ingon-ingonnya nggak pernah digantang, maksudnya bulunya itu nggak pernah Oh, dilumbat. ngoten kutut kuwi mau. Nggih wong gur kutut kok nggih to. Nggih. Ah ya ini luar biasa. Aduh. Ini siapa? Ini kok rainya kok diorek-orek? Raimu. Rai ke kene. Rai ke kudu kene. Rai kene. Orang itu ini ya. Iya. Kamu kok rainya diorek-orek kenapa? Ini karena saya ini adalah sosok Punokawan. Oh. Gareng. Garek, Jadi garek. pengkarakteran sosok Punokawan ki ngeten iki. Tapi kalau lama di PP itu jadi gareng. Niwi gareng. Wah, budek omongan karo wong ngene iki kok. Nggih. Aku kan nggak mudeng, jadinya harus dijelentrehkan gitu loh Pak. Dijelentrehkan, tahu dijelentrehkan? Dijelentrehkan. Ya. Iki basa Indonesia jelentrehkan nek to. Nggih maklum niki Mbak Dina niki sinaosa tiyang Temanggung Kluthuk. Ning suwe urip teng Jakarta. Jakarta wau.
Ki asline blesteran kok. Ah, ning yo niku. Blesteran gibas karo Jawa. Blasteran. Lah niku lho, jenengan pirsani rikmane mawon niku lho. Maupun boten rikmane wong Jawa lan. Iya, ya kayane semu mambu-mambu monco ya Mas. Nggih, nggih. Dari luar negeri atau gimana Mbak anu Marsanda? Iya, aku tuh itu di Jakarta itu kan Iya. itu lama ya. Hmm. 2 dina di sana. Eh? 2 dina. 2 hari. Kok 2 dina? Oh iya iya. 2 hari di Jakarta. Dua Dina Marsanda. Ini kalau kelak minumnya teh gendul. Iya iya. Iya. Tadi siapa yang joget ke sini itu, Yang Pak? kesini tadi Pak tentara sama Pak polisi. Oh. Yang satu? Yang satunya Pak Sopo aku lalu. Pak sinten Bu niku, Bu? Anu wakati Bilda wau. Mau. Ridwan. Bapak Ridwan. Hah? Pak Demang. Nah. Oh. Hah? Oh Pak Buang. Alah. Tapi Gara-gara ngomong-ngomong malam ini Mbak Dina cantik sekali Pak Gareng. Ah, luar Iya. biasa. Iya, tadi aku dibilang sama ibu itu, Ah. Mbak Dina cantik kayak Barbie, terus adiknya bilang, iya Barbie ngepet gitu. Babi ngepet. Kayak babi, yo. Babi. Oh, You know babi. babi? Yes, there's just no smoking. Babi yo no smoking bukan. No smoking ki jangan merokok. Kan yang penting bahasa Inggris kayak mbaknya ini kan. Aku juga sekedik-sekedik tahu bahasa Inggris itu. Sekedik tahu. Iya. Sedikit. Oh, Heeh. iya. Dan Contohnya bahasa Inggris. wastafel, ini wastafel. Closet, yes, you know closet, wastafel. Kloset iki nggih. Oh, iki ya, iki ya jane. Iki jenenge mulut. Mot. Oh, bukan spring bed gitu. Spring bed ki sing nggih turu kae spring bed. Yes, magicom, you know magicom. Ah, ya. Magicom ki gemak. Ge ada sego. Wah, kowe iki masaku jare iso basa Inggris kok rumahku. Lho ibu-ibu melu budrek malah rungokke. Dia just rolling door, ya, rolling door. Kenalan dulu Mbak Marsanda. Monggo. Nama komplit saya Dina Marsanda Luna Maya Agnes Monika, mantan Putri Indonesia 2005, Gisel Anastasia dari Jakarta. Wah, dawane jenenge. Iya. Jeneng kok dawane kok ngono. Mbak Dina omahe ngendi? Omahnya di kebon-kebon. Kebon-kebon itu ada wet sembojo, nah aku di bawah ngisor itu, di ngisor sembojo kebon-kebon apa namanya? Anu, Kuburan. Kuburan yuk. Bukan, itu cukup namanya, bukan kuburan. Oh, cukup niku nek wis. Iya. Sudah. Kuwi cukup, Mas. Kowe kok mah melu pekok to rumah Oh, saku. Mbok sing pekok gen kene wae. Oh, ngono. Iya, rumah saku dadi ketularan ya ora Pak Suryane ya. Cukup. Iya. Oh, Cungkup. rumahnya dicungkup. Iya. Lelembut iki Mas Gek, Mas. Nggih sajake kumara. Nang aku nggak, jangan ditakon-takonnya, aku tuh nggak mudeng. Maksudnya rumahnya dari cungkup. Apa Mbak, bahasa Inggrisnya cungkup itu apa? Cungkup itu bahasa Inggrisnya adalah aku ira mudeng kok bahasa Inggris. Ini semuanya pekok, ini termasuk dalamnya. Enggak gini Kang Gareng, saya luruskan. Ya. Desa di Temanggung namanya Desa Cungkup. Are you ready? Yes. Oh, Artinya ngaten apa? Bapak Ibu, terus saking Temanggung Wah, dadi melu pekok kabeh to iki, Pak. dusunipun cungkup. Cungkup. Heeh. Aku arek ngomong cungkup kok bulet iki. Kecamatan Geladakan. Ya, Nyanyi saja ya. Ini ya sambil guyon-guyon. Heeh. Kita haturkan tadi ada permintaannya podang kuning. Oh, aku tahu. Ya, tahu ya? Aku pernah lihat punya Pak Dalang itu. Ang kuning. Oh, udah nggak kuning, Lah, apa? telemik kuning, ada telemik-telemiknya. Wah, tahu ngintip ki sajake. Ini podang kok luar negeri lagi, Mas. Kutut manggung. Oh mau iya, sih. putut. Ya diaturkan Nggih. bersama bawahnya. Diajal, Diaturkan bersama bawahnya. Menuduh nada dulu berarti ya. Kok menuduh iki piye to, Mas? Menuduh iki piye? Menuduh nada. Menuduh iki apa? Nyuwun tintingan, nggih. Ngunduh. Heeh. Ngunduh nada. Menuduh. Mengunduh kok menuduh. Hei, Wong bawa podang kuning kok malah bolak-balik kok cukup, Mas. lah nggih.
Kecedet. Oh iso ngerti kecedet. Kecedet itu. Anu telaknya itu sok sakit gitu lah. Oh, ngoten. Oh. Wah. Karang wis heeh. Nadyan waca Suarane yo apik e. Nggih becik nggih. Iki lagi najan wucun lho. kamu jem botol diam kamu ya. Apa Mbak? Jempo. Jem botol. Sakarepe to kok anle ngunek-unek karo kanca-kancaku. Sia-sia banget. Aladin. Pasane Aladin. Iki ora jem botol meneh iki. Siapa tuh Mas? Heeh. Kamu bawa perewangan kok jem botol. King Kertuwo ini jangan menghina loh ini loh. Iya. Ini bagian nginceng kamu loh. Videografer. Oh iya. Mas Diki. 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 Celing. Demong paksi. Pun Bapak Ibu, swantenipun Mbak Dina Marsanda, sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Oke kan diangkatke ya. Bawane iki lho, bawane diterus. La ilaha illallah. Oh, bawa. Lah tak kira kon ngangkatke cungkup mau. Bawane lho. Ya maaf. Monggo dipun lajengaken. Kamu nek nggak minta gapura sama aku, kamu tak mut. Iya. Malah mapan watake. Gapura. Ya maklum, suwe urip ning Jakarta, kulino ning studio. Ki mbiyen pegawe anu Mas. Nang nggon ambulan kan lho. Bagian mburi ya iki wonge. Kowe malah kaya cenggeret nang malah. Cengkeret nang. Sithik bae. Iya. Rantang. Kemayune. Alos manis termra. Segini berarti ya? Ya, segitu aja. Jangan turun-turun. Kecatu. Alah, kowe iki yo nggo untu yo nggo magnet barang. Antol. Sayangnya anak golek isi podang kuning. Aku cantik lah. Heeh. Cantik kayak apa tadi? Kayak babi ngepet ya. Makasih. Kowe iki mangguyu-guyu lek ngarani babi ngepet ya, Mas ya? Mbak, coba kamu tanya sana, adik-adik biasanya jujur kok. Adik-adik, Mbak Dina cantik nggak gitu coba tanya. Adik-adik, Mbak Dina cantik apa cantik? Loh, marem. Tanyanya tuh bukan nek cantik-cantik kan nggak ada pilihannya cantik apa enggak gitu. Cantik apa enggak? Tetap cantik. Tetap cantik. Tak kira mau bilang enggak gitu. Lah nek tak kok kira karo yo Niki Kakanda, nggih. Mbak Dina asung bawa langsung angsal pangalembono. Saking Wilujeng dalu Oke. mak cangi nderek mangayu bagya dumateng warga masyarakat Karanggeneng. Salam kagem Mbak Dina keturunane Raharya Sang Temangsang saking Ki Yudi Ahmad. Yudi. Nggih paman kula. Oh, ngaten. Nggih. Itu sing nyekeli babi ngepet niku. Niku dalam akhir zaman. Kiamat. Ki Ahmad nggih niku. Ahmad. Heeh, angsal salam Mbak Dina. Heeh. Nggih, salam balik. Jem botol kamu diam.
tol. Ibu bunga hatiku nyandeng bisa dadi ombo apa tom? Tombo? Tombo. Bukan ombo. Ombo anu melebar. Beda ya? Ah, sing ombo do guyang-guyu. Tombo. Iya, permintaan dari Bapak BPD kalian Bapak Kapolsek Pak Nggih. Tulis nika. Pun aturaken sumangga kanca-kanca podang kuning dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mopeng-mopeng minder akan gonggoleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak
Luar biasa. Nah, Mas, aku lagi temoni iki lho, sinden joget nganti ndase mencelat ya lagi. Oke. Hop. Mas, kendange, Mas. Kendange nase nang coba nang. Tak teng. Tak teng. Tak teng. Dawangan. Jajal disuwuk. Bisa mandek. Dawangan. Oh, oleh nyurah pas baleni kan. Durung pas, Mas. Galene nase, Mas. Gen pas, Mas. mandek. Le parkir urung pas. Ya. Kurang Mas ini kan, Yo. Apa artinya malam minggu? Ayo. Lagi yo mau kok iki. Piye. Iso-isone kabeh tutukan gamelan jaluki. Kapok ra kowe. Gen. Nah, iki kaya gawangan tenan iki, kaya ondel-ondel apik. Wong sampean ki yo ora cerdas kok. Piye to? Dina iki. Carane nyuwuke nggo iki. Hah? Pusaka Kiai Pentol Goreng. Oh, apa ki bisa jenengan? buat ngabani gitu. Heeh. Kamu mau apa? Sam- Bisa apa kamu? Sampean bar jikuki gamelan nggon kanca-kanca ora gamelan ya ora bakal suwuk, ora bakal nyuwuk. Sing nyuwuke niki. Oh, ndi? Mas. Coba Mas, coba. Selamat malam bagi semuanya. Perkenalkan kami Cina, Ya, dengan ha. 总希望洗手。 Ora rungu opo-opo. 看看有股票有股这个， Ah, 股票有股这个， kupinge kelebon buntel lirin show. 可啦， Ora. 可啦。Iki kecelian dasku mang loro. Pak Dalang sudah ya. Kok Aku sudah? ndase lonyot ini. Lah ya sampean ki wong takon nyuwuk nggo iki pusaka Kiai Pentol Goreng mau kok. Ya malah- diunekke Mas, kok ganti suwe ono yo Ayo, karo rorok, golek jalan. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Stop ya Mas, mohon maaf karena saya lagi hamil besar jadi saya mengurangi banyak aktivitas. Terima kasih. meneh kuwi? Untran-untran apa meneh kuwi sapa sing Enggak wani mau mandek ya terpaksa aku sumpel enggak mau sing diem itu. nuwahke wiji ana ing saklebeting Bogargung sapa? Tadi Mbak Yu? Bapak itu Pak polisi yang aku ambung tangannya itu. Bapak Bapin kan Malah nyoba. Iya. Kamu nyoba kamu ya? Enggak cuma ngambung tangannya gini yuk meteng. Bisa meteng. Oh, Iya, Mas, iki iya. diuncali sarungnya meteng, Mas. Bu, sudah Lah kok ya. produktif temen ya? Iya, aku Ini sudah berapa bulan ini, Mbak? ini sudah 5 tahun, Mas. Nanti dibawa ke tempat telek pariem ya. Kuwi kira-kira engko anak-anak apa kuwi? Anak gajah. Lewarium ya. Sudah ya. Oke. Nggih. Oke, Mbak Dina Mas. Nggih, Kang Mas Gareng niki kali mangkin jumenengake Mbak Dina malih niki kathah panyuwunan dangdut. Nggih. Sumangga Nggih, panjenengan kula aturi purbawasesa njumenengaken salah setunggaling di antara artis-artisnya Sriwijaya Laras. Menggah panyunan ingkang dereng pun Wonten udanani. Panjangka, Cinta Mulia, Tunggal Eka. Wah, kathah sanget niki. Nggih. Mangke panyunan ingkang dereng pun udanani ingkang gendeng-gendeng tasih wonten sesi Nggih, ting goro-goro. Nggih.
Yuk, siapa dulu? Mbak Yasmin terlebih dahulu atau Mbak Retno atau Mbak Wofida? Nomor 3 urutan saking mriki. Oke, Beno Ayu Retno. Mbak Retno. Nggih, nyuwun supportipun monggo, Cok. Wilujeng dalu Mbak Ayu. Wilujeng dalu Mas Dala. Niki jenengan tasih sedereke Mbak Dina kalau mau nggih. Mbak Dina. Kok enten kemiripan? Kemiripan? Apanya yang Pak mirip? Suryani niku koyo-koyo kembar sial. Kembar siam maksud kula. Siap mau kembar sial. Yo, kembar nek rupane ra apa-apa ning akhlake aja padha aja. Ilate kula dadi melu katrol kaya Mbak Dina e. Arep muni siam dadi sial. Nggih. Niki kathah panyuwunan Mbak Retno nggih. Nggih. Wonten Panjangka, wonten napa Cinta Mulia. Ya. Nggih, njur wonten Tunggal Eka. Monggo ingkang badhe dipun pinangkani mboko setunggal panjenengan. Ayo, Ini, Retno apa yang diaturkan untuk masyarakat? lain dari itu boleh? Lain Boleh, dari itu boleh. napa? Niki enten melih penyuwunan nganu. Sumanding. Oh, Sumanding nggih. Nggih. Iya. Siap. Nggih. Monggo, Cok. Diaturke spesial ini untuk teman-teman pandemen dangdut mania semuanya. Warga Pundi Karanggeneng. ingkang anu tangannya di atas pandemen dangdut. Oh, kok ora ono ya? Aneh wong sing Ora ono. dangdut gur kowe kuwi kok. Nggih, dipun aturaken napa mau? Sumanding. Iya. Sumanding ya, lagu yang baru viral dicintai oleh para pendemen dangdut mania tembang Jawa tentunya. Diaturkan bersama Retno. Kita ngelambi keringet saya dong.
wonten panyumunan kagem pamungkasing limbukan menika nyuwun podang kuning saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Podang kuning wau sampun dipun aturaken. Nggih. Ampun ya. Dipun aturaken. Lah nika malah saking keluarga besar rombongan RT 2 nggih. Kok ngersakaken wau ninggal katresnan niki wonten ingkang WA kula kedah dipun aturaken rumiyin. Oh, mekaten nggih. Pas niki wonten piyayi penyanyi saking Tulungagung ngaten. Daerah Reok. Oh, nggih. Kersanipun ngaturaken lagon Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Ling Reok gayenge gen ketok perbedaan antara Tulungagung karo Temanggung. Lah iki Mbak Dina Marasanda jumeneng monggo saking tulung-tulung. Tulungagung kalih tulung-tulung. Tulungagung nggih. Mbak Mufida, kasih sebat biar semangat. Yuk. Monggo, Cah. Dina Marasanda dan Mufida, yuk. Aku nek digajarke sama ini ya aku lingsem. Lah kok bisa? Kenapa? Nah ini Ketok cantik. Ketok cantik, aku ketok teksek begini. Enggak, kakak juga cantik Teksek tapi kok, memiliki ciri khas. Lha golek tembung kok ya ono-ono. Iya, aku ketok teksek kalau begini. Yo, ini kan memperlihatkan bahwa dulu jenengan juga memiliki wajah yang secantik Mbak Mufida. Oh, setelah Karena itu, sampai ke Jakarta hidupnya terlunta-lunta. Dulu kan pernah cantik walaupun sekarang sudah cantok. Cantok, aku jadi renyek sekarang nggak apa-apa ya. Nggih. Monggo napa mau ninggal katresnan dipun pinangkani. Nggih. Nanti jaranannya gantian gitu. Enggak kamu tulung aku tulung-tulung aja. Sing tulung-tulung kene. Wah, selompretnya udah disiapin tuh. Iya, nek slompete tenan iki. Yuk. Oh, Yuk. Ya.
Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa ayo kakak hayo suwana rintan lameni moga-moga Gusti ngingat jambai segala pananggonmu bali anteni nganti kowe muni Matur suwun Mbak Dina duet dengan Mbak sinten mau? Mbak Mufida. Mbak Mufida, Wah, nggih. istimewa, istimewa. Kakanda, Nggih, terus pundi? sejatosnya niki kuatah sanget panyuwunan. Termasuk niki wonten ingkang sampun transfer kula. Ngaten, oh nggih. Asmanipun Pak Gatot Irianto saking Kerajaan Klepu Pring Surat Temanggung. Oh, ngaten. Wong adoh-adoh Temanggung melu nyawer. Ning iki piye urusane, Kang? Age mengke diaturke mengke napa sakniki kula ya manut jenengan. Saiki le nyawer ya to 50.000. Didum yoga semene akeh, sinden semene akeh. Iki nek aku ora oleh imbauan kan mending ratakke. Ayo ngomong kon ngimbahi ngono wae udah gak bulet rumah saku. Nggih matur suwun Pak Irianto. Ngaten, Mangke nggih. panyuwunanipun saged dipun terasaken ting goro-goro khususipun sedaya warga masyarakat Karanggeneng. Ngaten nggih, wau nggih wonten sederek kakung mriki MC kondang wonten ing laladan mriki. Sinten Kang Mas? Mas Sakir, Sinten? Mas Sakir. Nah nika mangke nggih kersane nyawiji kalian kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, karang ting kan Karanggeneng Karanggeneng. menika ke wadah ingkang sutresna budaya lan uga pelaku budaya juga. Kedunging kabudayaan. Pramila kula sowan mriki niku mboten niat mayang ning niat latihan. Ngaten nggih. Latihan golek duit. Nggih, bakenipun menika ana tekek mrembet ning cagak. Nggih. Sing do betah melek muga-muga uripe padha kepenak. Amin. Ana telek temumpang bayem sing do betah melek uripe ayem tentrem. Telek rupane ireng sing do betah melek uripe bakal anteng. Mula monggo sami mungon, sami melek ngantos tancep kayon, ndedonga sesarengan kersanipun Karanggeneng menika nir ing sambikala caket ing nugraha masyarakatipun ayem tentrem kerta lan raharja. Amin Amin Allahumma. Allahumma amin. Nggih, Dipun semoga- lajengaken mangke wonten ing season goro-goro Mbak Dina Kang Mas Gareng nggih. Ngaten injih. Ayo no, iki awak dhewe kudu nilai Kali Serayu piye ke perkembangane pembangunane. Ya make tak derekake. Gandane kang sekaragadung miwah kembang menur kang esmu arum winor lan oyot-oyotan kadi
kusuma mangambar rumor kuku sing dupaku melun kelun warmika mimba bathara tan samara pamoring sukma sinukma ya winahya ing asepi sumimpeng telenging kalebu pambukaning warana tarlen saking layap luyuping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati no gantenku capo nalika semana ingkang jejagi wonten ing tapel wates kali srayuneng nggih para putra Pandhawa lamun katinon saking Mandrawa tindaknya kaya mina katempuh ing jala palugon lakuning lekas lukita linuting kidung